wabarakatuh. Salam rahayu, mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan. Amin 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 ya rabbal alamin. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Diah Ayu Kalina Sundari wonten ing pasinaonan basa Jawi. Ing kalodhangan menika Ibu badhe mbabar materi aksara Jawa pasangan Manda Swara. Materi menika wonten ing kelas sedasa semester setunggal. Nah, saderengipun kawitan, sumangga para siswa lan para pamirsa saged like, subscribe lan share video pasinaonan menika. Ibu Ita nggih, setunggal, kalih, 3. Matur nuwun. Lajeng kemawon, para siswa lan para pamirsa sumangga saged nyimak kanthi pirmati video pasinaonan menika. Ampun kesupen dipun cepakaken paken catetan kangge nyerat materi-materi ingkang wigati. Sugeng ngamirsani. Kalodhangan menika badhe mbabar materi bab sandangan Manda Swara. Sandangan Manda Swara menika dados materi ingkang pungkasan wonten ing kelas sedasa semester setunggal. Sandangan Manda Swara inggih menika aksara Jawa ingkang karangkep aksara Ra, Ya, Wa lan La. Nah, menapa kemawon wujudipun inggih menika cakra, lajeng cakra keret. Cakra keret menika mangkih badhe nyerat cakra lan pepet, lajeng Wa, Pengkal lan La. Nggih. Tuladhanipun cakra badhe nulis Brahmana. Nah, cakra menika dados penggantosipun aksara Jawa Ra, nggih. Nah, nyeratipun kados menika. Rumiyin lajeng nganggene brah ngangge cakra. Mateni ho ngangge wigyan. Oke. Wigyan. Lajeng mo. Lajeng no. Nah, menika dipun waos Brahmana. Nggih. Menawi cakra keret. Cakra keret menika cakra ketemu pepet. Tuladhane kretek. Nah, nyeratipun kretek inggih menika sami mawon nyerat ka rumiyin. Lah menika kan kre nganggene cakra nggih. Nah, cakra ketemu pepet dados ngeten, cakra keret. Lah menika sampun dipun waos kre. Lajeng teke menika ngangge pepet. Lajeng go dipun pangkon. Nah, menika waosipun kretek. Nggih. Menawi wa. Nah, menawi wa menika saged nyerat kuaci. Nah, menika dados karumiyin ka lajeng pasangan ngangge wa ca. Oke, ca. Jawa menika ca nggih kurang lancip kala wau. Nah, niki ci. Nah, menika wasanipun unine kuaci. Nggih. Menawi pengkal menika kangge nulis ya nggih. Tuladhane Kyai. Nah, menawi cakra menika Ra, sekedhap cakra Ra. Menika wa. Pengkal kangge nyerat ya. Niki sami mawon La. Nah,
Kiai dadose nyerat korumiyin. Nah, lajeng dipun pengkal. Nah, menika sampun unine sampun kya. Lajeng ngi Kiai. Diulu. Kiai nggih. Lajeng ingkang nemu gangsal kla. La. Menjawula. Dadose nah klambi niki teladanipun saged nggih klorumin ko lajeng pasangan lo. Nah menika unine sampun kla. Nah morin klam. Nah to menawi niki mateni m ngangge pasangan ngajengipun inggih menika bo. Lajeng diwulu. Menika unine sampun klambi. Nah menika sandangan. Menika andharan materi bab aksara Jawa pasangan mantuswara kangge kelas dosa semester setunggal. Matur nuwun para siswa lan para pamirsa ingkang sampun paring kawigatosan lan sampun nyimak kanthi premati video pasinaonan menika. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Diah Ayub Dahlia Sundari wonten ing video-video salajengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.